Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, luar biasa. Katai tiang sakmenten katai. Ya Allah, gini wow sing paling penting. Muga-muga ADI terbiasa dalam setiap kebaikan kita itu mengawali dengan baik. Minimal atine ADI ya apik. Kadang ADI iki nyambut gawe, niate tok wis kleru. Leres napa mboten? Aku engko gen luweh sugih saka kae. Aku luweh mulya saka kae. Leres napa mboten? Mengejar karirnya. Wah, aku pangkatku gendang iki. Aku engko gen dadi pimpinan iki. Kae genti tak tindas. Wis kleru. Padahal kunci dalam setiap keberkahan yang paling mendasar adalah niat atau qasdul khair. Memiliki niat yang benar-benar baik. An-niyatu ruhul amal. Niat itu adalah ruhnya amal, ruhnya apa yang kita lakukan. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayak jeda sih jagongan karo wong-wong ngene iki ya wong Bunagung kabeh niki. Utuh. Sing paling adoh kok kene ndi? Papua dirabi wong dene. Rondo ndi rondo? Rondo. Anu, kayak rondo klambi biru, nganu janda baju biru apa hijau iki? Kudunge pink nih lho. Ibu-ibu wow lho, kacamataanan. Oke, coba agak berdiri biar kelihatan. Nah, kasih mic. Tenang aja. Wah, duit kok ndiri Pak Sabar. Janda ya, yang anu pakai kacamata. Oh, bukan janda. Sing janda ndi? Nek bojone urip aja ngacung. Sing janda tenan. Oh kayaknya ini loh, ibu yang ini loh. Kudung hitam niki. Apa kudungnya apa rupane? Kelambine pink iki lho. Lah iki lah. Niku lho Bu, mikir jangan tampani Bu, mikir ditampani niku. Sik, tenang, liyane tenang. Ojo nesu. Bojomu urip. Sabar. Salam Bu, salam. Ora usah dipijet, enggak usah dipijet, ojo didemok. Wis. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten Ibu? Ibu Piani. Daleme pundi? Kebon Agung Jalan Mawar. Pundi pabrik? Nggih. Alahnya apa ya bene to. Terus nek cedhek aja dibuli. Rondo. Bojomu urip. Bu Piatun. Dalam. Bu sinten? Piani. Bu Piani. Nggih. Daleme Jalan Mawar pundi berarti? Iki Gus. Kidul. RT 32. RT 32. Oh RT 32. Nggih. RW-ne 16. Wah. Dikira arep kirim paket to piye? Bu Piani, garwane teng pundi? Sedo. Pun pinten tahun? 2007 pokoknya. Meninggalnya. 2007. Nggih. Terus jenengan teng dalem malih sinten? Piyambakan Gus. Lah putrane teng pundi? Ten griyane dhewe-dhewe. Putrane pinten? 3. 3. Jaler sedaya. Jaler sedaya wis di omah dhewe-dhewe. Nggih. Jenengan teng dalem dhewe ple. Nggih. Dhewe piyambak. Terus nyambut damel teng pundi? Mboten nyambut damel, Gus. Lah untuk maisah kehidupan sehari-hari Saking yogane. oh dikirimi. Nggih. Terus ngoten niku kegiatane napa Bu teng dalem jenengan? Jalan-jalan iki. Rasan-rasan lambe Jalan-jalan iki lho. iki. Iki lho, omah ngarep iki lho. Kegiatane jenengan apa Bu nek muni ini? Rasan-rasan. Beh, jan iki. Jan karepe dhewe tenan kok iki. Iki kudu kerep ngaji ning ST kono tak marekne. Polane iso kaya ngono iki piye? Ngapunten Bu Piani nggih ngeten iki cah-cah ngeten iki. Pripun-pripun? Jenengan hobine napa kegiatane teng dalem? Niki grupe jalan-jalan iki, Gus. Apa mikir mboten usah diubah-ubah nih. Kegiatane napa?
kegiatan Boten wonten Gus, namung nggih wonten griya mawon. ningali TV ngoten. Daleme putrane tebih napa mboten? Mboten. Oh, Paling tebih Singosari. Oh, berarti cedhek kabeh, berarti wis makmur. Nggih, dhewe. Amin. Alhamdulillah tapi mangga disangoni. Selawatan saged napa mboten? Yo. Saged. Napa? Titik-titik tapi. Nggih, cobi titik-titik napa? Sallallahu alamu. Jadi iki cek tas iki. Nggih, pun wong cek eling ngontai. Sing ngarep iki lho ngentai. Iki lha iki cek tas iki, cek eling wonge tibakno. Jan kok arepe dhewe tenan. Kare manyel iki berarti. Heeh. Cek anget ya, layak eling ngono iki. Nggih pun mboten pun daripada njenengan selak cintai kula sangoni mawon. Pancasila apal mboten Bu Piani? Nggih Pancasila cobi. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nggih. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan permusyawaratan. 4 5. Keadilan sosial bagi rakyat seluruh Indonesia. Bagi rakyat selanjutnya. Grogi Gus. Nggih mboten napa pancen grogi. Grogi. Umure pinten to jenengan? 70. Ngeten iki gadah kepinginan napa Bu ngoten niku? Kula nggih kepinginane tasik kathah. Napa? Omahe bocor. Lah kan nembel putrane to. Wong kula lho sampai detik ini kadang omah kowe bocor kamarku iki kadang sampai detik ini bocor. Tapi ra apa-apa malah urip iki kadang ketok menarik ngoten niku. Nek pokoke aja bontore nemen-nemen. Nyeni lah kuwi lho nyeni lho. Mulakno bocor ana ing omahmu. Iki wong karepe dhewe iki ya. Jerene nek kancane omahe bocor nyeni jerene. Jan wong karepe dhewe tenan iki. Kancane nggono iki mesian. Ji, loro, telu, papat, limo. Kok iso enek kancane omahe bocor jerene nyeni. Ya Allah. Kok ora melok belo sungkawa. Ini enten rezeki keranten jenengan wau selawatane cendhek, Pancasilane nganu ge anake ketoke makmur, ge kendalane namung bocor. Niki enten rezeki dari PT Kebun Agung pabrik gula mriki. Kalih dari rekanan pabrik gula Kebun Agung CV Anugrah Keren Sejahtera. Gangsal 100.000. Dungane damel pabrik gula Kebun Agung, dungane napa Bu? Dungane Semoga pabrik gula Kebun Agung sukses. Amin. Lancar. Terus pun Terima kasih Kamal Gus Idam. nggih Pak Arifin matur Pak suwun. Arifin, Pak Matur Nuwun, Pak Arifin. Nggih. Wis gayeng tenan ning Malang ya, ngalami top kok. Heeh. Pun ngoten mawon. Salam Bu. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Wonge muni salat Jibril, wah iki cek tas. Cek eling ketoke ngono jarene. Enek wong omahe bocor jarene nyeni. Kuwi sing muni mak-mak lho iki. Beh, ngeri tenan kok. Pundi malih? Lha iki rombongan Surabaya to wi, Bu Is nggih. Surabaya niki. Endi? Sik. Pundi? Genti sisih kono lho, Gen Rameri kono. Nek endi sing anu kudung biru klambi putih nika daleme pundi sorterop. Woh. Lah kae jajal. Terus nek sing garangan-garangan ning ndi manggene iki? Iki. Wow, ya wis engko mari iki garangane. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Bu Indah, Dalem ya? Segaran, Kendal Payak, Pakai Saji, Malang. Jawa Timur, Indonesia. Wah.
Bu Indah kalih sinten? Kalih Mas Bojo. Oh sampinge niku. Nggih niki. Putrane pinten Bu Indah? Kalih Gus. Niki pertama kali ndelek pengaosan kula. Kedua kalinya. Pertama teng pundi? Ten Wagir. Oh teng Wagir. Nggih. Oh pas mriki enten wayang. Nggih. Oh jenengan mriko? Nggih. Oh alhamdulillah nggih. Dan niku wau ngeten iki lenggah ket bar magrib, bar isya. Mantun Isa Gus. Alhamdulillah. Nggih. Bu Indah aktivitas hari-hari apa? Saya apa ya? Lillahi ta'ala saja Gus. Maksudnya piye? Eh, Maksudnya kegiatannya ini napa gimana kegiatannya? Insya Allah saya sebagai maaf ya bukannya ini Nek jadi- pamer karena saya harus bicara apa adanya. Nggih, napa beda? Non sewu Gus, non Monggo. sewu sangat. Monggo. Insya Allah saya guru Al-Quran. Wah, istimewa. Lah ngono iki lho ning ngarep kene enek sing muni ngene, jerene kegiatane ngene. Dek. Ngene. Apa? Ngene lho, arep ngomong ngene lho. Apa TikTok? Apa wi? Iya TikTok. Lah iya iki lho jerene wong ngarep iki lho. Aku takok beda kegiatane apa beda jerene ngene arep ngene. Oh, iki jan wong greget tenan. Heeh. Guru Al-Qur'an di TP iki. Saya mengikuti di les ngaji Malang juga di sekolah. Oh, Masya Allah, istimewa beda. Putrane pun pinten Alhamdulillah. wau sanjange? Dalam Gus? Putrane kalih pinten wau? Iya 2. Oh, sampun Mas Doyo. Sampun cowok semua. Masya Allah. Setunggal rumah sama jenengan. Yang pertama di Sukun, yang kedua di Sekarpuro. Berarti kalih bapak tok teng dalem. Iya Gus. Weh, romantis. Alhamdulillah pangestune. Iki yo makmur iki ya an. Makmur iki guru ngaji ngono kuwi. Alhamdulillah pangestune Gus. Nggih, pindah. Krono Ya. guru ngaji solawatan yang menjadi andalan panjenengan apa? Apa Nuril Anwar, apa Tibil Kulub, apa-apa? Maaf saya pernah bertanya kepada bapak saya sendiri dan juga dari guru ngaji. Pernah saya bertanya Gus gini. Hah? Bapak atau Pak Guru, sholawat yang paling bagus itu, wiritan yang paling bagus itu apa sih? Sebenarnya semua wiritan itu sama, tapi yang lebih afdal adalah sholawat, Terus? termasuk sholawat Jibril. Nggih, nek selain sholawat Jibril jenengan sing saged napa? Sholawat Nariyah juga bisa, Oke. Tibil Kulub juga bisa. Ya wis Nariyah mawon, kersane lintune niki, tukang rasan-rasan gen melok Nariyah niki. Omah ngarep iki lho. Ya. Nggo salat Nariyah kali Bu Indah ya. Alah dipateni lampune ngono nek geger bene to. Ngiri tok e. Yo. Monggo nggih sareng-sareng. Nggih. Abata Allahumma sholli sholatan Kamilatau wa salim salaman taman Muhammadi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi Wamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma ma'lumilak.
Masya Allah luar biasa. Terima kasih semuanya. Sholawat nariyah ini luar biasa. Kakek saya mengajarkan ini setiap malam Selasa biasanya keluarga kula niku malam Selasa niku narian. Mulane nek rutinan ST ngoten nika nek bar magrib ngoten mesti narian. Yasinan mari kuwi narian. Dan iki istimewa. Nek ben mari salat kok jenengan waca ping 11. Insyaallah rezekine lancar banget. Amin ya rabbal Ping alamin. 41 rezekine lancar, hajat-hajat insyaallah dipenuhi ya Gusti Allah. Amin ya Duwe rabbal hajat alamin. sing mendesak diwaca ping 4444. Lho insyaallah kabul. Saestu niku. Mulane niki nek wong susah apa ora? Susah kabeh. Ya wis rasakno. Nah, niki Bu Indah izin. Ya. Ini dari PT Pabrik Gula Kebun Agung. Alhamdulillah. Sama dari CV Anugerah Green Sejahtera. Karena lumayan lancar Bu Indah iki mang oleh 700.000. Amin, alhamdulillah. Matur nuwun, barakallah ahsana jaza. Nggih amin. Guru ngaji yo. Nggih, ngoten Bu Ya, Indah. terima Oke. kasih Gus Idam, Bapak Arifin dan semuanya. Semoga sama Allah hajat-hajat kita dikabulkan, diberi kesuksesan dunia Amin. akhirat, dan yang punya anak semoga keturunannya soleh-solihah, bahagia keluarganya, sukses dunia akhiratnya. Amin. Istimewa. Nggih, matur suwun Bu Ya, Indah. terima kasih. Wah, doane indah sesuai dengan namanya. Heeh, penak. Salam, salam Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama kula Kennedy Sidarta. Oh, Kennedy. Nggih. Ya asli apa ora to? Asli Gus. KTP? Dereng Gus, tasik sekolah. Oh, umur piro? Kelas 11. Weh, gila. Omah ngarep nyaurine. Durung sunat le. Malah ditokne ning Sampun, nggen Gus. omah budrek. Wis kalau sunat lho. Di Sampun. model kembang Amerika. Lengkape Kennedy Kennedy Sidarta. Kennedy Sidarta. Nggih. Sampean bapake sapa? John Kennedy. Sana Gus. Marlboro. Model mau diplomat. Kennedy, Nggih. kelas pinten? Kelas 11, 2 SMA. 2 SMA. Nggih. Rumahnya Wajak. Wajah. Nggih. Jauh. Turen. Wajah itu Turen. Kidule. Utaranya Turen. Nggih. Waduh, aduh. Kulon dalan ke to omahmu? Lere peken Gus. Oh, ler peken. Nggih. Kulon perapatan. Pinggir rembong. Ya jelas pinggir rembong. Kennedy, sama siapa ke sini? Kali rencang Gus. Tiang pinten? Tiang kali mawon. Oh, lah jek nom kok dilalah tertarik karo ngaji nyok nopo alasane? Kok iso semangat ini apa? Anu. FOMO Gus. FOMO ya apa? Melok-melok mawon. Walah. Iki bahasa gaul iki. Mak-mak iki mesti ra ngerti kolonial lah iki. Umure meh padha arep pabrik iki. Lah ya, nek iki FOMO. FOMO ya, FOMO iki melok-melok ya. Nggih. Wah. Melok-melok sapa ngono iki? Ningali TikTok rame mawon. Wah, delok ning TikTok kok rame. Iki jane apa iki ngono ta? Nggih, Gus. Ya Allah, ini pertama kali berarti. Boten, Gus. Lah ini. Pun sekawan. Oh, berarti gak FOMO berarti. Pertama FOMO terus enak mana. Gila. Berarti mulakno konten-konten kreator kuwi nek gawe sing apik, sing diviralne sing apik-apik. Lah aku sing rapal Pancasila barang kok viralne. Sing diviralne sing apik-apik dadi ngene iki lho, bocahan malih FOMO ngono kuwi. FOMO kemudian merasakan vibes yang enak. Weh. Loh, aku ini Muhammad Ikdam ST pangkat kuwi. Sabilu Tobah. Aku dingin ngaji ning Unisma ya nek nganu pangkatnya ST tapi kono sarjana teknik.
Oh ini sama dengan saya, aku yang muni ngono. Kula ST nyel aku yo. Kennedy. Nggih. Aktivitasmu selain sekolah di rumah apa turu? Mboten Gus. Napa? Belajar. Belajar. Wah, sregep men layak disangka kene kok buku. Kennedy. Coba qasidah apa yang kamu hafal kamu? Sak kersa napa? Anu wis apa sifate murid apa alamate anak soleh? Nggih. Alamate mawon. Ya wis, alamate anak soleh. Kin sampean ya dadi soleh. Allahumma sholli ala Muhammad bersama Mr. Kennedy. Kalih hadroyo. Oh iya tak siapi. Gawen mulih engko cacah. PPN. Beh. Requestmu ya renorno iram. Alamate. Masyaallah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Soleiku babat batane momen anut ing syariat. Luar biasa. Jenenge kaya wong Amerika tapi yo selawatan top tibakno ya Kennedy. Cita-citamu pengen dadi apa? Ngono iki. Presiden. Wah. Ya aku siap dadi kadermu, Di. Karo wong-wong omah ngarep ya tak jak iki. Kita emang selawatan iso mangat, pengen dadi presiden. Nggih, Gus. Oh iya wis ra masalah, masuk. Masuk wian. Programmu apa ngene nek dadi presiden? Kira-kira sok nek programmu apa dadi presiden? Anti korupsi. Oke. Kata korupsi ya Gus nih. Piye? Kata korupsi ada niki. Oh saiki akeh to? Nggih. Oh, tapi nek kowe dadi ya urung karuan nek ra korupsi. Boten Gus. Kuat tenan ya? Insyaallah. Oke, sok top wis muga-muga diijabah. Amin. Siapa tahu yang akan datang berapa puluh tahun yang akan datang murah-murah nek Mr. Kennedy. Amin. Nah, ya Mr. Kennedy. Alhamdulillah untuk sangu orang tua semuanya sehat ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah untuk sangu 1 juta. Tersun. Nggih, sami-sami di. Kok dongakne piye pabrik gula iki Kebun Agung iki dongamu piye? Mugi-mugi tambah jaya, Terus sukses selalu menjadi piye? barokah. Amin. Bebas semut. Nggih. Dirubung semut iso entek lho masalah ya. Pabrik gula nomor 1 dunia. Oh. Dunia Nggih menisan. gede kuwi. Nggih. Bingung nek ngembak nih malahan. Tapi yo mbuh nek golek sampean dadi presiden kok wangi golek lemah neh ra apa-apa. Pikiran dhewe tapi kuwi. 1 juta ya, aku dongakno sehat ya Di ya. Amin. Sesuk-isuk ngene iki aku wis ning Gresik. Mambengi aku ning Unisma. Isuk wau mulih sik ngijabi manten. Sabtu ten Santrine. Malang Gus, ten Rampal. Kapan? Sabtu. Heeh, Setu ning Rampal. Nggih, hadir. Jadi mambengi ning Unisma, isuk ngijabi manten, bengi ning kene, sesuk ning Gresik, bengi rutinan ning omah. Nggih, siap. Hadir. Dongakno waras ya aku. Waras. Oh. Matur suwun Gus nih. Ojo melok hujat tapi. Ya, ngantuk bisa bedan. Yen mulai dhisik ra apa-apa. Nek pancen repot piye neh? Nggih pun ngene Di ya. Nggih. Oke. Amin. Mugi-mugi Gus Idam sehat. Amin. Jadwalnya sampai 2050. Lah wong ngene wis tak stop-stop kok. Malah 2050. Beh, kowe iki wis cita-citamu dadi presiden, mari kuwi ndongakne jadwalku sampai 2050. Aduh, ya wis sak sirmu Di. Nggih, matur suwun ya Di ya. Nggih, Gus. Muga-muga dadi wong mulya, dadi Amin. presiden tenan. Amin. Oh ngono. Minimal nek pemera dadi presiden apa minimal? Minimal Bupati Malang. Oh, Bupati Malang. Nggih. Gaji Abah Sanusi ya berarti. Nggih. Arep nyaingi Abah Sanusi. Tak omong ning kowe ya. Wis siap. Wis ngono Di ya. Nggih, Gus. Oke. Wis tau wenang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Modal qasidah alamatnya anak soleh pengen jadi presiden ra masalah. Himmatur rijal tuh timul jibal. Himmahnya seorang pemuda itu wis kudu iso jebol gunung saoyot-oyote. Artinya memiliki himmah yang setinggi-tingginya. Kudu niku penting cita-cita kuwi. Sak dur-dure, tapi pomo ora tercapai kudu siap. Pomo tercapai kudu siap. Pun jajal liyane sapa ya? Ki lho klambi putih sik ki lho. Sapa ngerti kayak pengen dadi wakile Kennedy. Kan tak golekne gandeng pisan penakne nata ae dhewe. Iya toh? Cik. Yo. Lek. Wis to aja kok tutuki larang kuwi ngawut ae. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Pak? Ahmad Bahauddin. Wah, kaya Gus Bahak iki. Lengkape sapa? Ahmad Bahauddin. Ngono tok. Ya wis. Oke. Mas Bahak rumahnya mana? Ngedengan pakai saji. Oh, pakai saji. Nggih. Sama siapa ke sini? Kali tonggo nggih rencang-rencang Kelas pinten, Hak? 2 SMA. Oh, berarti ya pantarane Kennedy iki, Mang. Nggih. Iya, kacek setahun. Nek Bahak iki apa cita-citamu pengen dadi apa, Hak? Ustad, Wah, nyapa kok duwe cita-cita pengen dadi ustad? polahe kula ayahe kula enggak ada ngajian ngoten lho. Wah, dadi Majelis. jenengan pengen terusne. Nggih. Oke. Saiki solawatan apa andalane sampean? Iki Gus Bahak iki. Apa ceramah e? Sifate murid mawon. Sifate murid. Iki kan ayahe duwe majelis, pengen dadi ustad terusne majelise ayahe ngono lho jerene iki, Pak. Yo sifate murid, digas. Sumet dem. Enggak ndelok kan. Yo. Sifate murid ingkang bagus iku limo diamal terus kandingen iku husnudone marang guru tinggal lakune kandingen iku husnudone marang guru tinggal lakune. Pun masyaallah iki mang jan wonge tepuk tangan buat Mas Bahak. Iki mang wonge tepak-tepak iki mang ya. Temune wong tepak-tepak, suarane apik-apik. Kipas. Cek pinten duwite? Poh, duwite kene unlimited tok. Duwite pabrik maksudnya. Sangoni 1 juta. Alhamdulillah Ah. matur suwun. Nggih. Sami-sami doakan untuk CV Anugerah Green Sejahtera sama pabrik gula Kebun Agung. Doakan yang sedekah itu. Semoga tambah maju. Amin. Niku tok moh 1 juta titik mendung ngono ya. Semoga barokah tambah maju. Nggih, matur suwun Mas Bahak. Semoga menjadi apa mang cita-citane? Ustad. Amin. Menjadi orang yang soleh. Amin. Nggih, makasih loh nggih istimewa. Nggih. Kali Nggih. nyuwun pandonganipun dateng Oh. ayah kula ten RS. Sakniki gerah, Nggih. sakit, Sakit pun dangu, pun tinggal dinten. tigang tinten. Nggih. Gerah apa? Mboten semerap lali kula. Lho pun nyambangi napa dereng? Sampun mboten diparingi, mboten dikasih tahu. Oh nggih, damel ayahe jenengan mugi-mugi cepet dipun paring kesehatan, Amin. dipun angkat sedaya penyakit-penyakitipun. Amin. Alhamdulillah. Pun matur suwun Mas Nggih. Bahak nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Wit tek kuwi mang. Waalaikumsalam.